bocah pokal-pokal. Masa iki pokal-pokal iki. Panas-panas jangan ngluke layangan semua. Wis ben lah, turuti wae, turuti. Yo iki layangane. Kono Mas Kirono. Heeh. Kirono. Kono. Beduk-beduk aja dolan layangan jam piro iki? Setengah 11. Setengah 11. Sana no, angine endi ora? Mudun wae, mudun. Serap apa blekok wae paling jeblok lemah. Gose. Woi, sing cilik goleki. Se. Sendarane tak benake ta. Piye ta sendaran? Sik, Mas. Sendarane rung pas. Piye iki videone? Sik, sabar. Iki maune ya uluk. Ning mbuh saiki. Sik, tangan loro. Iki. Sik, ya. Sik. Ji, loro, telu. Ayo terus. Terus. Ronai maju ae. Awas temangsang. Ampun nang kabel listrik, mundur ae mundur. Ae mundur. Entar. Mundur. Wah temangsang go. Ae mlayu ae. Nang galengan. Anginnya kurang, ayah ini kok ngeluk ke layangan. Ayo. kecer. Bene, kecer gak? Hei. Walah, Masya Allah, lah kok ini dewe. Hei, ngucul ya, kok ya, ngucul ya. Sari temen ngucul. Ngucul? Gara kelamben ini malah. Ngucul ya, kok. Kecer Mas. Kecer aja. Anginnya kurang. Apa? Dilepeh. Iki melurene. Lepeh. Wis san, gendong wae. Lah mbundet. Wis tinggal bali Mas. Tinggal bali. Mana? Gosek. Drive. Gosek lah. Panas iku. Naib. Lah kene nang kono Mas Aib. Angine ora enak Mas Aib. Oh sih. Ora enak kok. Wis tinggal ae yo. Tinggal. Yo. Yo. Dewe bakal.